Katentreman, kawilujengan, kabagaswarasan saha kamulyan mugi kajiwa kasarira panjenengan lan kula waradin sagung dumadi. Nuwun sangyaning para pinisepuh sesepuh ingkang pinundi-pundi, para satriya pangemban lan pangembating praja minangka pangayomaning para kawula dasih ingkang pinengku ing pakurmatan saha para tamu kakung putri muda werda minulya. Linambaran kanthi muji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Mirah Welas lan Asih ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan lan kanugrahan satemah ing dalu menika kula panjenengan tasih saged makempal manunggal ing papan menika kanthi bagas dan waras tebih saking sambikala. Nuwun sang